Lami bang prosesnya 1 bulan. 1 bulan. Kuwi ora ilmu. Ya kuwi ora ilmu ngene ora. Kuwi cuma pusaka mahyum pokoke wis gamane wis kuwi pokoke untang-untange untang-untange wis sitok kuwi wis ilmu model ilmu apa wae wis ora ngerti. Gimana aku iki didarani karo Ibu Ratu Kidul kuwi ya. Nggih. Didarani kelebihan ilmu kuwi lho. Mane aku dikenal ya. Tapi aku ya ora terus tak ngomong Pak. Nggih. Mulai ngono kuwi ya. Ngono nek ketemenen apa piye ta ngono tek wong halus. Awak dhewe wong kasar. Terus awak dhewe poso bulan-bulanan kuwi roe paling ya sembyang-sembyang kaya yo ora terus detail kaya wong ngawur iki ora iso. Kaya ayang-ayang seribet. Ya iso ngomong kadang krungu. Pakan ning ijo ngoten. Kadang krungu. Oh nek urusan pakaian ku anu kok. Nek gambar-gambare kan ijo. Identike ngoten nomor. Karena anten misalnya segoro gitu lo gawe pakaian ijo. Kan anten sing ngoten kan soalnya. Aku nek poso apa rono ya. Nggih. Rono ya ngajak bocah. Ngajak bocah aku ki nek bocahe kuwi ya iso. Bocahe kuwi aku ki jare ya mlaku ning segoro. Nggih. Tapi justru aku ki diparani. Diparani dukar. Nggih. Tau dukar. Iso. Kuwi gebean iki sing malih aku ki malihku. Nggih ten istana niku. Malihku mati iya. Nah, naten mlebet nggih jenengan. Iya. Ten jero niku enten opone kula kok penasaran. Alah. Kaya apa gambarane ngoten ngono. Wis ora ana kepengenane kok. Mogah Pak nggih. Alah. Wis mau balik apa mau tempat. Nah, jenengan ten mriko. Pernah ketemu nggak kayak kali toko-toko besar nih? Pemimpin besar lagi kembangannya. Aku kira deh, wong Jawa sing wong mek pesugihan. Kabeh roh. Salah satu ya. Pesugihan ning wis pesugihan sing jalur apa wae. Nggih, niki roh kabeh aku tindak. Mboten usah disebut namine nggih kan mboten enak. Ketemu lah kali misalnya artis ngoten ten mriko lho Mas. Iya. Enten nggih. Jalur apa? Nek artis kuwi sing akeh iku wedok deh. Wedok. Sing janjian mek kono. Nggih. Janji-janjian. Aku ora wani janji. Nggih. Aku betul-betul berjuang kepengin kanggo akeh kok panjenengan nggih. Berarti kata Pak nggih sih. Nek wae kepengin tenar juga. Ngono Foto kan ngoten Pak nggih. Jadi pusate nggo FD ya. Berarti kata Pesarian apa dengan total iki pusatnya ya Ibu Ratu Kidul. Nggih berarti kaya artis-artis yang pengen terkenal sugeng dadak dalam perjanjian katanya. Iya, ora kok dadak pengen tenar. Pengen apa ya wis kowe kono kowe. Ya bener dhek ora nek kono tapi pusate iki kuwi. Nggone endi neme mbah gak roh aku. Dan niku nek ten mereka digawekan opo Pak? Artis-artis ngoten niku misale digawekan notas nek kono urip kok. Dalem wong biasa urip nek kono. nggih. Soekarno bareng urip kono urip. Ten mriko Sekarang suatu saat muncul. Suatu saat muncul Pak. Iya. Urip dek wong sing desajane kan wong nek kono cuma dhek iku ora munggah akhirat lho. Transit. Lah ya, iki lho. Dek. Urip dek biasa lho. Kathah Pak yang ngendikan ngoten. Ner jenengan panjenengane Bung Karno terus nggih tasik sugeng lah. Bung Karno nek kono dek suatu saat muncul. Bung Karno kuwi mana. Bung Karno wektu kuwi ape terapi karo dhek. Tapi dhek wong kasar ya ora iso. Nggih. Tapi dhek saiki nek kono. Suatu saat pasti muncul Pak niku nggih. Muncul. Bung Karno. Bung Karno muncul. Sakniki ten ngene Istana Ratu Pantai Selatan nggih. Iya, dhek ning kono saiki.
muncul Bung Karno ngentosi zaman napa-napa enten gara-gara saking agenge nembe muncul apa pripun niku. Wektu kae tahun 2000 Bung Karno muncul ngono to. Nggih. Tulisane apa? Megawati dadi presiden kae. Ngoten nggih. Nah, ngono to kan. Nggih. Jadi dek iki ora wani wujudno. Tapi saiki iki ya iki ya dilindungi, dek kepala negara dilindungi ya digawani. Bodhe propaganda ya ora peta das dek kuwi kok. Sing sinten Pak Kepala niku? negara iki. Pak Jokowi niki. Iya lah, Jokowi. Nggih kados Nggone kados Pak Jokowi niki lho Pak. Nek Pak Jokowi budale Papua. nggih. Dhewean kok wani nek tedas. Nggih ya, liyane kan Apa gak babar. Kados kelewinane niku tenggane medan perang Ukraina kalih Rusia niku. Nah. Roh. Nggih. Iya ora apa-apa Soekarno wis nggawa Pak Soekarno kuwi wis Jokowi. Berarti gadah cekelan niku. Piye Dek sampean late roh piye. Napa Pak niku sing diagem Pak Jokowi niku? Samane Soekarno mbek Akeh Meradrima Oh, kuwi. dibeto nggih. Nomor siji sak Indonesia iki Akeh Meradrima sitok kuwi. mbok tunggal nggih mboten enten liyane. Ora ono liyane Berarti nek enten sing ngaku-ngaku gadah berarti niku palsu nggih. Alah, palsu. Ora perlu. Pantesan kok kendel kan pundi-pundi Pak. Iya, tak budale Papua dhewe ya. Nggih. Lho iki urusane keamanan dek ngono lho. Nggih. Dek budal dhewe. Penyaline luar biasa ternyata wonten ageman sing wingit. Biar ngono kuwi tunjukan deh. Ratu Pantai itu kuwi ora kok terus nek dhewe ya ora iso. Nggih. Ratune wis Indonesia. Metu ing ngamano perangan Rusia mbek ndi kae? Nggih. Niku nek mboten tiyang nggih. Pikir ya. Mboten masuk akal. Iya, nek menungso ya ora iso. Nggih. Gak iso. Kuwi ana terkait karo Ratu Kidul. Hubungane kuwi. Berarti sing diagem Pak Jokowi niku merah delima kalih napa? Nek karo Gaman Soekarno Gaman wis ora iso. Sajane aku seneng saka. Aku dhewe projo. Nggih. Projo pripun? Jokowi. Dadi aku Pro dhewe Jokowi. pimpinan cabang Projo. Nggih. Kabupaten Tuban aku iki. Aku ki ya duwe dinas Projo. Jokowi tarwane ngene. Nggih. Ya duwe SK. Ya duwe anggota tanda anggota Projo. Nggih. Nah, Ya ketemu Jokowi. niku wah. Iki kan apa rumore kan apa niku Pak Jokowi badhe diterusaken 3 periode njenengan pendapatnya pripun? Lho. Iki marai ngene lho. Nggih. Pokoknya pemimpin negara iki. Nggih. Punggahan mono warga masyarakat iki ijek oleh ngene to. Nggih. Makane apa ditinggal sama Pak Jokowi. Anggite masyarakat iki ijek milik Jokowi. Nggih. Ya ngono to. Nggih. Lah iya, iki ngene lho. Ya. Ora duwe pilihan lho. Nggih. Nah, Kaya ngono. Kuwi bertakokno kuwi. pripun jawaban? Tapi ngene ya, iki ana pelambangan. Nggih. Piye ra piye sing menang iki tetep ning abang. Abang malih. PDI meneh sing menang iki. Ditenono lho ngomong iki ya. Nggih. Nek ana soneni lah. Tapi nek miturut niku Pak, hitungan wau nota Bogomo wau kan nggak tetep bom mangke nggih. Proyek tetep oleh. Nah nggih. Berarti Pak Jokowi lah pungkasan iki pun terakhir nggih. Nek miturut hitungane Ibu. nggih. Nah iya, nak tak pikirane ya Prabowo kuwi ya tetep kuat. Tapi nek Prabowo ya pas aku kena hitungan kuwi. Kurang pas. Kepripun? Saiki bener wis ning Menteri Pertahanan wis bener. Nggih. Nek Menteri Pertahanan wis diganti wong ora iso keras. Keras ya Pak Iya. Prabowo niku bapak iki. Ora iso keras. Nek dhek Menteri Pertahanan wis bener kok. Pun cocok. Cocok. Tapi dhek iki sampeyan apa melu presiden iki ya terjadi. Terjadi. Malah
menurut itu kan nata bagamu. nah niku nek putune Mbah Karno pripun? Jenenge lah Sapa jenenge? Puan Maharani. Puan Maharani. Nggih pripun niku pripun? Puan Kan rawame di anu tuh. Nah iya kok kenane kowe mungan mono Prabowo gandeng Puan kuwi. Regane sing menang ya ning abang neh. Nggih. Soalnya aku ketok sungu kowe ngene, sungu gandeng sing ngisor ki putih, petite iki abang ngono. Sing ketinggal ten mata batin ini jenenge. Ah, ngono. Berarti sing menang kepala negara kita ning abang neh. Urusan pemimpin negara. Nggih. Mulai sampean takok masalah Bu Ratu Kidul antarane pemimpin negara ki mau apa berarti tak jawab Bu ya. Nggih.